Iki Bu Kesi karo genduk Niken iki kan mergo piyayi loro ki lak mung nggen limbukan. Ngono to, Ken? Limbukan to, Ken? Nganti goro-goro. Hah? Insyaallah. Oh iya, nganti goro-goro nih, Ken. Wah, elok. Saya ben nembang dhisik nggih pemanasan. Oke. Ayo coba wis kencana dhewe Bu Kesi karo genduk Niken arep nembang apa piyayi loro kono. Nah, nggih. Yo. Men jumeneng coba kaya apa? Ya. Supporti apa no, Mas? Ayo, Nduk, Niken. Nggih. Jaremu. Bare banyura terus langsung nyongol. Apa? Boten. Nggih. Ayo, Nduk, ngadeg. Kene tak anu ya. Tak dondomane kene lek bedah. Napa Piye? bedah? Apa sing dibedah apa? Jari tene kan bedah sithik. Oh, ora apa-apa, Nduk. Bu Kesi bedah ken biyen pisan, ayo. Ya aja ngono to, Pak. Aja ngono. Genah sing bedah ya awakmu. Iya. Nggih. Matur sik karo Pak Kasun, Pak Purwanto. Nggih, Pak. Ayo, yo Nduk, Ken, yo Ken. Matur pripun niki? Ya intine lak nun sewu lek piyayi apa iki jenenge ulang tahun lak selamat panjang umur ngono kae to. Nggih. Lek piyayi pernikahan berarti selamat menempuh hidup, Hidup baru. baru. Gandeng iki sunatan apa, Nduk, selamate? Selamat mempunyai bentuk baru. Iya. Ngono ya, Pak. Bener wis ora ngangge helm ngono lho. Sing sunat Pak Purwanto. Betul. Bener, jane mbiyen wis sunat ning dikocori tukul neh ngono lho. Ya putrane lanang kuwi lho. Nggih, putrane namine sinten? Sapa Kang anakmu? Aku ora ngerti kok. Adi, Mas Adi. Sapa? Sinten? Mas Adi. Mas Adi, nggih Mas Adi mugi-mugi menjadi anak yang soleh, berbakti kepada kedua orang tua, menjadi semoga tercapai cita-citanya. Amin. Niki mau sampun bobok Mas Adi nih. Oh, ngaten. Mbak Niken, Nggih. Mas Adi niku wis dadi wong soleh kat lahir, Nduk. Oh, Kuwi nganti saking solehe bapake iki isin. Dateng napa, Pak? Kat riyen niku ketoke Kasun kan jaman kos ora tau poso. Lah si Adi ku nek poso tertib, dadi dheke poso iki mergo isin karo anake ngono. Sapa? Kuwi Kang Pur Kasun Iya. to? Ora, ndek men nalika kuliah ya kancane sahur melu sahur kok. Ning jam 8 isuk melu mangan dhewean. Ayo ngono kuwi nggih Mas Adi. Semoga menjadi anak yang soleh berbakti kepada orang tua. Amin. Amin. Monggo Mbak Niken kencan kalian Ibu. Bu Kesi arep apa ndungane piye? Oh, inggih kangge anak kula Tole Adi. Muga-muga iso netepi kegudanganipun bapak lan ibune, besok dadi putra sing miguna tumrap keluarga, budaya, agama, nusa lan bangsa. Amin. Amin. Wah, Sampun. dongane Bu Kesi niki sithik ning mentes Pak saya. Apa? Ning dongane jenengan kok ora dadi ya. Ndungane piye? Mbah Sukron iki lho, kondang ampuh kan. Heeh. Mboke jenengan nek poso Senin Kemis panjang wiwit jaman biyen. Bener. Lah aku ya poso lho. Lah, ngene Pak. Apa? Jenengan iki ado-ado kok Blitar tekan Solo dikuliahke dadi dalang kan. Ah. Sempat dadi dukun 2 jam. Iya, kuwi lho mbiyen ra apa-apa. Pengalaman. Pinteren dhewe guyone. Ayo. Bu, aku ki akhir ngecek Kang Pur iki semangat to. Iki arep nembang napa niki? Bu Kesi genduk niken. Wis bebas monggo. Sesideman mawon, Pak. Oke, sesideman. Ayo. Coba-coba iki muga-muga ki ya donga ki ya panyuwunan. Wis Kang Pur, putramu ya wis gedhe-gedhe sing wedok wis semono. Wis rasa aneh-aneh. Ayo. Handayani dilupakan. Ayo ngono kuwi. Ora payu. Mbak Yu maca wong burune ram. Iya. Monggo dipun bawani saking sinten? Saking genduk niken se sing nom ya, sing bocah sian. Bu Kesi yo nom, Pak, ngawur ae bareng. Ya nom kan sik nom niken to. Oh, iya. Angel jenengane. Bareng wis bubrah terus lupakan. Iya. Ya, Nduk, Ken, Niken Salindri. Ya. Wiwitane nderek sang pekik. Daleme Mbak Niken ning ndi to, Pak Yoyo? Ya piyayine ana mbok takon dhewe. Lah nggih, wong enten kula teng mriki kok takon bapake pripun ten jenengane, Pak? Niki bapak jenengan to? Lah nggih, niki bapak kula Jaten. Oh, Jaten. Nggih. Sing bapak jenengan Bulusari? Bulusari. Kang Pur kuwi. Nggih, Kuwi. Kang Pur. Heeh, dadi bapak Jaten iki aku, bapak pocong iki kowe ngono. Ah. Bapak pocong, Pak. Heeh, iki lho bapak pocong. Ayo. Bapak pocongnya apa ora sing dibuntel kain putih mori ki lho, Pak? Heeh, kuwi ya gelem ora kowe? Tak kaplok iki kan. Aja, Ken. Aja, Nduk, durung wayahe. Lah, kula kan tanglet bapak to, tirase bapak pocong. Iya. Aja ngono, Pak. Lah sing ngarah-ngarane iki kok. Iki uga diaturake marang wah lek ngene kan kaya ngene lingkup wis ngene ta. Kaya sapa? Ya dalang-dalang kene iki lho. Ugi katur dumateng keluarga besar Pepadi ing Kediri, Ketua Pepadi Bapak Geduk Siswantoro. Nyuwun dipalilah Pak Geduk, lagu panjenengan asring dipun kumandangaken kalian kanca-kanca kitir sumilir. Ha iya. Matur nuwun, nyuwun palilah lan ugi dumateng Pak Didik Wibisono, Pak Gatot lan ugi keluarga besar Pepadi Nganjuk sedaya kemawon para pepunden lan kadang seniman ngoten. Yo, neh kan sak garis engkeh kan. Pria bagus kang Allah budaya. Bocah ki yen rung bocor suarane dan banter kaya bledek. Heeh. Bocor napa ne lho, Bu? Lah, lek mbokmu ngene kan wis mbrojol papat to, Nduk. Oh, Wis bocor papat. Awakmu kan sik buntet-tet. Dadine suarane sik kong banter tenan. Degane kambil ijo bejane sing duwe bojo. Urung karuan rabi karo artis ngono njur penak rung karuan. Loh, penak lho, Pak. Akeh kok bojone artis sing lanang malah saya kuru ya Kok akeh. iso? Heeh, aku karo Bu Kesi mbiyen nalika Bu Kesi dadi bintang tamu awakku yo gagangake aku yo. Sebabe? Heh? Sebabe. Lah kono kan karo bintang tamu lanang. Heeh. Karo Gareng Semarang apa karo sapa dipangku. Oh, ceritane sampean cemburu ngono, Pak. Loh, tanda cinta seorang laki-laki kan harus cemburu to, Nduk. Ngono kuwi. Lek ora cemburu kuwi tegese ora cinta. Cinta. Ning cemburu harus tahu kepada batas-batas. Mergo yang namanya mencintai tidak hanya kita tidak mensakiti orang yang kita cintai, namun bagaimana keikhlasan kita menerima rasa sakit yang diberikan oleh orang yang kita cintai. Allahumma. Tapi lho, Pak, Bu Apa? Kesi kan nggih profesional nggih to, Bu. Iya no. Nek kita itu dipangku sama apa dagelan-dagelan itu jenengan kudune ampun nesu lho, Ora Pak. nesu. Kudune jenengan mangku liyane. Mangku eh. Nggih mboten to, Pak, mangku sinden liyane nggih to, Bu. Anak profesional lho. Anak pinter, pinter provokator. Urung bocor Bu Kesi. Sowan, iki aku, Pak. Oh no, ayo, ayo sayang, ayo. Terus sing nyeluk aku sayang sapa, Pak? Eh, lho kok ya sayang kan anakku ya sayang, padha sayange ngono lho ora. Lho ket mau aku ora diceluk sayang. Iya. Ini kan Mary lho, Pak. Ini kan Mary lho, Pak. Ah, Mary iya. aku, Pak. Iya, ngebar iki gentine kan sayang. Ayo. Sowan menyang kutha gedhe. Kowe iki soyang sayang, tok kira aku iki obat nyamuk ngono piye ta. Belas ora dianggap ah. Lah mula kuwi anu bojone ra dijak doan no. Lah ya kuwi to. Dadi iki meng anu, Nduk, ini kan. Pripun, Pak? Iki dalang 2000-an wong 8 iki, kan dalang kabeh. Mangkat ko Wonogiri, ko Solo, ko Pacitan, Ponorogo, ngono iki ra enek sing ngejak bojo, sing ngejak aku tok. Dadi iki pancen bocah iki pancen ora enek sing setia karo istrinya. Yang setia adalah hanya saya karena hanya Bu Kesi yang kuajak ke sini. Oh, ngono kuwi. Tak dongakne sok lek entuk bojo kaya aku ngene iki lho ya, ning ndi-ndi digawa ngono lho kan. Oh, anu oleh bojo dalang. Eh, ora kudu dalang. Lek ser dalang ya ora apa-apa lho kuwi. Lah ngopo mau? Anu menyakitkan, Pak. Ya ndelok-ndelok dalange. Setiane gur karo debok kek. Kok iso? Lah niku jenengan matep debok terus. Setia apa aku anyel karo debok. Lho, wuh, debok antem lho ora ono. Bah lara jangkrik. Ayo. Bendera terus kayung yan selendang ku. Terus. Kuning kang saking wukir. Nduk Niken. Dalem. Panjenengan menika sinden sing viral era sekarang, milenial. Bu Kesi niku tahun 2000 jeblokne Gunung Lawu to. Oh, nggih. Wah, saestu jaman biyen kuwi Solo, Jawa Timur, Taman Mini, Borek. Taman Eden. Ayo. Ning sakniki Bu Kesi niku nggih viral lho. Pripun? Mbak. Caksi Lovers sekarang lagi naik daun. Nek niken Jenengan mboten ngertos ta Caksi Lovers niku? Iya, napa niku? Cahyo Kuntadi dan Kesi. Oh, nek niken? Nek kula riyen gadah, nek saniki mboten gadah. Demen napa aku ora ngerti. Apa kan demen kan? Dek ben Sanidi. Oh, saiki Sanidi, Pak. Lah demen apa? Nek biyen mbuh aku lali ya, Pak ya. Agni mbuh apa? Lah iya. Ngaku dhewe. Piye, piye? Hah? Karo kae wis bubar, po? Hah? Karo kae wis bubar. Aku ora ngurusi bangsa ngono kuwi, ya bojoku ndalang nyapa ngurusi bocah pacaran iki ya apa ta. Aku ngerti ku wong wedoke ngerti ku gur bekesi tok liyane Lah ora. ning ngisor jane ya ngurusi. Ngurusi sapa? Ngurusi kula. Kok iso? Jenengan mboten dalang ngono mesti kula di VC to, Bu. Kalih bapak mesti di VC. Mosok to, Nduk? Aku kurang ngerti to, Nduk. Nggih, eh. Mula Pacaran saiki sesuk-sesuk. sapa, Nduk, ngono kok biasane. Pak, aja nakal-nakal karo Lah, anake. Nyapa? Sampeyan mikul Dek Niken ya. Lah iya nu yo kangen karo anake lah ya oleh to. Kenek ning wani ta ya, tak sambluk parut. Aja nemen. Wah lek nyampluk parut lara tenan, Bu, mergo parute sik anyar ra tau kanggo mergane. Wong mikol anake kaya sore mau tak vikol, wah Niken rekae masak. Oh. Lah iya. Ah iki sawangan jajal masakane kuwi klosen apa isine kuwi kan tak delok masalah elok tenan. Seorang sinden viral masakane luar biasa. Apakah itu Indomie? Oh, Pak kok ngece ya. Pun Apa kula mau? damel nek wau. Apa? Anu siomay terus Wah. napa njabane niku gobis, Pak. Bah, Itu makanan sehat lima sehat lima sempurna niku lho, Pak. Ya lima lima sehat lima sempurna. Lima sehat lima sempurna niku lho, Pak. Lah endi lima sempurna kan susu. Ngene lho. Sayuk mayung mayuk mayur. Ah. Satu ya toh. Nasi. Nasi. Ah. Telur. Lauk pauk. Lauk pauk. Telurmu kuwi ora. Terus sayur mayur. Sayuk Buah-buahan. Buah-buahan apa nek? Susu. Susu. Lho cetok ya abang susu. Ayo, heeh. Nek mie godhog karo Nah, iya. Pun kula damel nek wau, Pak, daging. Ah, magorene ra, Nduk? Mboten, supe yo eh. Wah, kuwi fotone nek kirim ning aku kaya. Iya. Ya saiki sampean, Nduk. Ayo. Suara kurang permana. Wis entuk gantine urung, Nduk? Napa, Pak? Wis entuk gantine apa urung? Gantine napa? Kuwi lho sing Sakidi kuwi kae lho lah. Sakiti. Sapa? Jumadi kaset. Nek Pak Yoyo karo Bu Kesi kan Saksi Lovers. Nek kowe Sakidi to apa? Sanidi niku sahabat Niken Salindri. Oh. Nggih, Ije. nek kula sakniki tasik jomblo, Pak. Jomblo. Eh. Sanidi mau apa, Nduk? Sahabat Niken Salindri. Sanidi ya. Gantinen aja kowe. Lah napa, Pak? Sahabat Niken Di to, Cahya Kuntadi lho ngono kuwi. Aku wis ngomong bola-bali lho, Bu Kesi. Nek gojeke aja karo cah cilik. Cah cilik kuwi bloko. Sampluk paro tenan lho ki engko. Jane bar niki kula ganti Saninang, Pak. Apa kuwi? Sahabat Niken Nanang. Wah. Nanang merem to. Oh, sanes, Pak. Lah apa? Nanang. Aduh, malah kasar ora. Yo, Monggo. Ning wases ang ngongro. Iki mengko kowe ya dadi yo neh, Nduk. Dadi terus nyang pojokan sing nganggo kaos oren iki lho, kae mesti wah, Wani pira, Pak? Wis to, wani pira-pira kae. Pokoke agar pasir koral ijik mlaku. Aja gelem, Nduk, lek karo bapak rasa dadi kae. Iki ae cakepane diapik-apik iki lho. Bar iki lha apa cakepane? Angrurung marang bendara. Nah, diganti angungkrum marang Ki Cahya. Nah, ngono kuwi. Aja lho, Ken, aja lho, Ken. Mboten, Bu. Bu Kesi, Pripun? Parut mriki apa pundi? Sampun, sampun. Lek ngeten iki pancen teng panggung ngeten iki Pak Cahya Kuntadi sampun kula liyaraken. Oh, ngaten. Bah, jangkrik padane kewan aku. Lho kan seniman itu di panggung milik umum, Ah, gitu, iya. Nduk. Iya, Milik umum. SCTV, Pak, jenengan iki satu Apa? untuk semua. Ah iya. Lah SCTV satu untuk semua apik. Bu Kesi melu untuk umum padake WC aku ora ya. Ya. Angungrong marang bendara. Hup, Bu Kesi. Tiah su lestya. Pijar ngincangake alis. Sampun. Sampun, Mbak. Kita kan punya fanbase masing-masing. Iya. Dan harapan saya fanbase Niken Salindri dengan fanbase siapa saja akan menjadi fanbase yang selalu kompak dan rukun. Amin. Tidak saling menghujat, oke? Ya. Cocok nggak, Dok? Harus. Harusnya seperti itu. Wes, Pak. Sampun, Pak. Kula maksel nggih. Ayo, Bu. Ojo, bayaran akeh dhewe kok. Ayo kene sing ra bayaran nganti Padang kok engko. Kamu nggak boleh, kamu harus stay di sini. Kamu malam ini bintangnya Cahayu ya. Kowe kudu nang kene terus sampai esuk ngadeg. Ponen. Nggih, enten mriku ngadeg terus. Eman-eman sing koyo biola gitu, Pak. Aku kangen karo awakmu, Ken. Nalika awak main ketoprak Suminten niku luar biasa tenan, Ken. Oh, lek niku Coba. kula tenanan, Bu. Ayo, dadi Suminten. Lah sing Aku dadi mboke, ya. napa Mas Brotane sinten? Bapakmu kudu mbok gandrung. Oh, ngono. Ayo, kendel, ibu gak bakal nesu. Ayo, kita Iki pemain ketoprak kabeh. Pak Bagong, Pak. Pak Bagong, sampean minta biyen raja di ketoprak. Lah karo Pak Bagong kurang, Pak, chemistry-ne, Pak. Lah karo sapa? Karep nganu apa pemain beduke Bibi Jalaras. Pak Kangkol. Oh, iki. Ayo, ayo bal, dobel, ayo bal. Ayo, dadeke truk. Ayo dobel. Ayo. Mau kari gandrung ini, ayo. Ayo. Karo bapak wae, karo bapak. Ayo lah. Bang. Karate ayo takon karate. Wes gandeng rene sing gelem ora apa-apa kene tak entuk. Sampeyan ni sapa to jane ngongkonani? Maring sinten? Oh, mbae kae. Oh. Damel kula. Lagune? Lagune napa, Mbah? Tragedi. Oh, napa-napa purun. Weh, kok Niki, penak Pak. men to. Napa-napa purun. Apa enek lagu napa-napa purun ya? Enek, Pak. Napa-napa purun. Purun, Oh iya, kuwi. wah, apik iya. Ayo, Pak. Ayo, aku rono aku. Ya Bah, pertama iki. niki aku ki kayak apa jenenge, arep rabi karo Mas Broto, terus ibuke ngomong lek ternyata ki ora sida rabi karo Mas Broto, Mas Brotone milih rabi karo Cempluk. Cempluk. Oh iya. Ayo, Pak, berarti wani wae. Berarti ibuke karo nik anuse karo sapa jenenge? Kalih kula terus kula semaput blek terus turu. Nganti isu ya. Penak no kowe. Ayo. Ayo, Bu. Ayo, Bu, sampean dadi ibuke anu apa iki Suminten. Ayo. Ya. Apa? Kanggo anak wedok. Wah, lagu. Kene kene nduk Cahayu. Har Dalem anakku. Dalem piyang. Bocah tuk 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 tuk. Aku ki lagi bungah lho, Biyong. Bungah kenapa, Nduk? Layakno tak sawang kowe mau mesem-mesem dhewe ning ngarep gerdu kono kae. Aku ki arep rabi lho karo Den Mase Broto. Loh. Den Mase Broto ki wis ganteng, gagah, dhuwur, perkosa. Masya Allah, kaya bupati. Ketoprakane Masya Allah e barang ya. Oh, pancen aku tau ngerti lho, Nduk. Den Mas Subroto kuwi piyayine ganteng. Jan ganteng kaya Bupati Tuban. Aku ya gelem apa? Nduk, anakku niken Cempluk. Eh, niken Salindri, niken Suminten, niken Suminten. Oh iya, Dik Suminten. Niken Suminten. Piye, Biyong? Mas Broto kuwi piyayi ngendi to, Nduk, sing mbok gandrungi saiki? Tuban, Bu. Masya Allah, Nduk. Muga-muga ibu ya mung nderek ndedonga. Muga-muga katresnanmu karo Den Mas Broto diijabahi ya, Nduk Cahayu. Muga-muga aku iso rabi karo Den Mase Broto ya, Bu ya. Iya. Apa tak lamarke? Heeh, jajal to, Engko Bu. sing lamarke ibu. Ibu tak sowan ning daleme Den Mas Broto, matur karo ramanipun Den Mas Broto, nglamarke anakku Suminten. Ayo, Bu, ndang, Bu, Ya. ngomong Bu, ayo, Bu, ayo, Bu. Suminten ndak kuat. Iki Cempluk ning ngewecrek. Kula nuwun. Kula nuwun, Kanjeng Adipati. Kula nuwun keparenga dipun tepangaken kula menika ibunipun Suminten, badhe nyuwun sewu, anak kula menika kekitrang kaliyan panjenenganipun Den Mas Subroto. Kosek, lah banjur kowe iki sapa? Kula menika ibukipun Suminten, Wis Den tepangan Mas. bareng bae Brotone. Lah kowe tok-toke ning settinge beda, tempate beda. Oh iya. Dengkulmu mlocot ya ora. Karo bapake budhek-budhek ne. Lho, Pak. Tak ambung kowe engko ora aneh-aneh ngono ya. Iki anggere ibuke karo bapake lagi roman, dhek malah cemburu ora. Kowe iki sapa? Hmm? Kula niki Kok iso lali to ya? simbokipun Minten. Minten. Kula sowan mriki badhe ngaturaken bilih anak kula Minten menika kedanan kalih Den Mas Broto. Mbok nyuwun sewu, nyuwun tulung Den Mas, paduka panjenengan menika saged to nampi katresnanipun anak kula si Suminten. Adipati Tuban muni. Hei. Biung Ban, Dalem, Ndara. Kowe tak kandhani. Nggih. Ning endi nggon, ngendi papan, barang kuwi yen apik ora perlu ditawak-tawakke, mesti akeh sing goleki. Lah ing atase kowe iki duwe anak wadon ya gene kok soroh-sorohke. Ndok tawak-tawakke karo aku. Adate barang yen ditawak-tawakne ngono iki biasane wis bosok ngono. Ngawur ngece. Mojek prawan ting-ting ayune kaya ngene kok. Kowe iki settinge ning kono melu omong piye to kowe? Ya, Pak, ya, Pak. Ya, Pak. Yo lanjut, Pak. Kandhakno lawan anakmu si Suminten. Lamun to Den Mas Broto wis kagungan pacangan, ya kuwi ingkang rina wengi tansah pinter ndongkel katresnan jati ingkang tumanem aning tunteming jejantungku. Keduwuren. Hah? Bahasa toprak keduwuren. Keduwuren, engko tak medhun dhewe. Sutradarane aku iki. Oh iya. Ora ana liya kejaba ya kuwi Cempluh Warsiah. Duh, Raden Broto, menapa saestu menika? Panjenengan mboten saged nglelahaken ati panjenengan, saged mbagi katresnan dumateng anak kula si Cempluk, timbangane anak kula mengke lek panjenengan tolak katresnanipun, anak kula banjur edan ngendat kados pundi, Den Mas? Katresnanku ora bakal ngepang menyang ngendi-ngendi, ya mung marang Cempluk Warsiah. Kandhanono anakmu kon golek wong lanang liya. Saestu, Den Mas? Bali ya dina iki. Duh, anakku Cempluk. Pripun, Biyang? Duh. Kenapa to, Biyang, kok nangis sih malahan? Aja nangis to, Biyang. Biyang, aja nangis to, Biyang, ya ampun. Neneng apa ta iki? Nduk Cahaya. Ah, ya ampun. Oh. Aja ngono. Setan. Nduk, Nduk. Cahayu anakku sing setinik-tinik niken. Niken pripun, Ini piye? ini sakmono. Sing aja apa ya, aja dadi gelane atimu. Nalika ibu nglamar Den Mas Broto Nek sejatine ditampa to, Bu? Oh, sik Apakah to, Nduk. cinta ini diterima? Iya, mengkone bakal ngono. Ning kok sik to, Nduk. Sejatine Den Mas Broto wis duwe pasangan, Nduk. What? Wis duwe pasangan gegantilane ati. Sing jenenge Cempluk Warsiah. Anakku. Suminten. Suminten! Suminten! Eh, nyapa? Anu ya, perlu napas buatan apa piye? Minten? Minten? Nduk, aja semaput ngono ki, ya ampun susumu ketok. Ketok to, Bu? Ora ora. Nduk, Klutur, Mas. Duduk. Duduk. Minten. Nduk. Oh. Oh. Alah. Golek pangan samplokan yang ngantek ketok. Minten. Minten. Minten, iki sapa, Nduk? Nduk, aku ibu lho, Nduk. Biyong, jupukno kaca. Kaca. Sinden, kacane ndi ya? Tuk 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 tuk. Kaca. Tisu kuwi, tisu, untuk kaca. Yo, Nduk. Kok elek men? Ora, Nduk. Rupamu kuwi ayu tanpa tanding. Iki kacane sing elek, untuk rupaku. Ora bener. Apa iki, Nduk? Ayu. Endi to iki? Iki ngendi Kualik. kacane raiku? Lho, iki kualik, Nduk. Kaya Oh ngene iya, iki sing bener. Mataku sing Cemplok ayumu sasat sundul langit, Nduk. Suminten. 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 Ayumu sasat sundul langit. Aku Ora kacane wis ayu lho, bar iki aku arep rabi karo Den Mas Broto. Minten. Nduk. Mas Broto sing bagus dhewe. Eleng, Nduk. Eleng, Nduk. Ibu, Nduk. Malah inti ta Den Mas Broto, aku temana ta, Bu? Aku temana karo Den Mas Broto. Duh, kepiye? Duh, Gusti. Nyuwun pitulungan anakku lah. Minten. Minten, terus ibu njur njaluk tulung karo sapa? Ya ampun, wajahku ayu heran ta iki. Mbok menawa aku iso njaluk tulung karo Adipati Mas Bagong. Den Mas Broto is you. I love you so much. Nyuwun tulung Den Mas Bagong. Den Sampeyan Mas Broto. tulung anak kula Den Mas Minten Broto. menika. Den Mas Broto. Pak Bagong. Den Mas Broto. Kowe gelem rabi karo aku ta, Den Mas? Minten, aja kaya ngono kuwi wong tuwek, Minten. Iki tuwek ya, Ayo. ya. Rene, rene. Kuwi tuwek ra iso nyapa-nyapa. Lemah. Rene, Nduk Cahayu. Tulung. Mas Broto. Wau dalu ngene apa, Mbak? Mas Broto ya rabi karo aku ya, Nduk, Den Mas. Minten. Sawangan iki anake sing duwe omah lho, Nduk. Iki lanang. Golekne ijol wong lanang sing luwih ganteng, Nduk. Aku gelem karo Den Mas Broto, sayangku, cintaku kabeh ki wis tak kene Den Mas Broto. Nyapa terus lek Den Mas Broto ora gelem kok ibu ngenalne aku nek Den Mas Broto? Ora ngomong kayak biyen-biyene. Nyapa kok malah Den Mas Broto malah milih rabi karo jomblot ta, Ibu? Aja kaya ngono, Nduk. Mengko sliramu bakal tak goleke ganti sing luwih. Hatiku. Aja ngono to, Nduk. Saru, saru cah wedok. Tak goleke ganti sing luwih ganteng. Bupati saka Tuban Cahayu. Lek kuwi aku ya gelem. Wah, bocah kaya ngono. Ayo eling. Ah, aku karo iki ae. Cemplok. Cemplok. Wes ya, Nduk, ya. Ayo saiki awake dhewe mulih. Mulih matur karo bapak ya, Nduk. Belum mulih, tapi nek ditemani karo Den Mas Broto, Ibu. Kusik. Nyai, Den Mas. Apa sing ndok kandhakake sing jenenge Suminten ki wanita iki? Nggih, Den Mas. Coba kon madhep rene. Roro Nduk Cahayu. Den Mas. Lah, iki aku ya gelem lho. Eh, Kusik. Suminten, Kusik. Nadyan kaya ngopo lan kepiye kowe kudu ngerti wates-watese tata krama. Aku ora maido, kowe iki ayu. Ning tak jaluk muga-muga ayumu ora mung lair nanging kandas tekan batin. Aku wis kandha karo biyungmu lamun to Den Mas Broto wis duwe katresnan. Ora iso. Ora iso, kudu karo aku. Rungokno kupingmu. Eh, Ndoro Bupati iki ya nyawang dhuwur barang nang ngisor terus. Lah, sing vitamin ngisor iki ya wingi nyapa? Ya mung Cempluk Warsiah ingkang pinten garit jroning dadaku. Tok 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 tok. Ya wis. Kuat, ndak kuat. Lek Den Mas Broto panggah ora gelem. Anu jane ya gelem jane, ning piye lho ngene iki. Nek ngono bagaimana kalau cintanya dibagi dua aja? Tegese? Den Mas Broto panggah rabi karo aku. Neng kan ada pembagiannya. Dadi separo kanggo Suminten, separo kanggo Cempluk. Cempluk. Dadi yen Senin, Selasa, Rebo nggih Cempluk, terus Kemis, Jumat, Setu kanggo Suminten. Minggu karo aku. Ora, kowe mung Jumat Setu tok. Ora iso. Minggu tak nggene pijet ngono lho maksudku. Nduk, ayo Nduk, wis mantep. Gawanan mulih iki anakmu. Ayo, Cahayu. Isin-isine ora. Cempluk. Eh, Suminten. Sini sini. Iki mbok ya klerak-kleru e mulih. Mbok ketoke tuwek tenan wisan. Pikun. Suminten. Senadyan to awakmu ditolak karo Mas Broto, ora usah kuwatir. Awakmu duwe suwara apik, rupa sing ayu. Saiki awakmu nembang 22 wong sakmene mbean ki, Nduk. Kanthi lagune Kitir Sumilir mesti wong sakmene ki edan karo kowe kabeh, Nduk. Tok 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 tok. Gandeng pendapatan tidak memungkinkan, tiket kagem benjing dalu. Kitir Sumilir ki. Kitir Sumilir, Pak. Lho Pak, niki mau kula dereng midhuk lho, Pak. Apane? Niki mau kan fragmene Suminten. Heeh. Kula dereng midhuk teng mriku, mengke nek kula tenan pripun? Aja, aku sing ra lila, aku sing ra tega. Eman-eman. Mung wis kaya ngono aja kok wong liya. Aku iki lho malih sir karo awakmu. Wes wes, aja gawe masalah. Sir dadi anake ngono lho, tegese iki Engko kepek dihujat anak ning ngono lho. medsos engko ndak. Alah orang, hiburan ya hiburan ngono kuwi. Profesional. Nah, pinter. Ayo. Asine Ibu Kesi sing anu sing cemburu, Pak. Hah? Lho, dhek luwih tresno karo bapak ora umum ngono. Aku lho gur nuntun wedhus wedok, dhek cemburu pisan. Ah, ya soalnya Bu Kesi wis ngerti, Pak, watake sampean iki lek sampean geleman, Pak. Lambemu. Matur nuwun, Nduk, istirahat ya, Nduk. Terima kasih, Pak. Nggih, nggih.